rene lho Mbak, lagi pisan iki lho. Aku kok tahu, tapi aku kayak tahu Mbak sisi tok emang kok. Kayak tahu ngerti. Ngerti ya Mbak, UMKM usahanya. Mbak sing cuma sama rene mau. Oh, ini kuan. Kayak tahu ngerti ya. Pisan kene Mbak. Apa? Kita kene. Sopo? Sing lanang iki jenenge Sugeng, anak dhek iki Sugeng, terus sing wedok iso kono lho, anak loro ya anu kan. Mantunya ning kene emang. Kerepene, kerep gitu, liyane gak ada. Lah ya aku ki kaya ngerti Mbak kuwi, kaya tahu ngerti ngono. Aja iki wis Dewe buka anu asing. kates akeh lho. Nek tanggane kates akeh. Nek kene kates akeh ora. Itu ya Mbak itu. Lah mbake kok 2 porsi, Wih. Tiga lho. 3 porsi. Nggih. Beyo. Yo wis wong sitok 3 porsi lah. Makan di sini. Heeh. Beyo. Kan kesempatan ini kan jarang toh. Iya, iki nyidam tenan sampean ki. Biasane anake api-api, Mbak, nek nyidam ki.